piye sing jelas ke karo wong tua wis nglakoni tekan semene nek akhire bakal bubar pisahan kowe kekodok tresno karo wong liya. Kowe sing tau omong dhewe nglakoni tresno tekan tuwa ra ngeli omong aku ning atimu nanging saiki atimu ana wong liya. Ibarat esok mendung awan aku kutanan sore mbok larani bengi tak tangisi mong iso bayangke kabeh kenangan kowe tak pencengke turut dalan kekepan kutanan saiki nyatane kowe malah milih dikekep wong liya. Apa kowe ra krasa apote atiku kutu kelangan wong sing paling tak tresnani ra jenak dolan ra doyan mangan nek ra mbok tulang. Ibarat esok mendung awan aku kutanan sore mbok larani bengi tak tangisi mong iso bayangke kabeh kenangan kowe tak poncengke turut dalan kekepan kutanan saiki nyatane kowe malah milih dikekep wong liya. Apa kowe ra krasa apote atiku kutu kelangan wong sing paling tak tresnani ra jenak dolan ra doyan mangan nek ra mbok tulang. Ratoyan mangan nek rambut kulang.